Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a wa tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Bapak Ibu sidang jamaah salat Isya dan salat tarawih rahimakumullah. Allah Subhanahu wa ta'ala dikatakan, Inna Allah astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum wa anna lahum jannah. Sa'iqtasifun Allah Subhanahu wa ta'ala badai tumbas akan membeli dari harta-harta kaum muslimin atau tiang-tiang ingkang beriman, dari jiwa-jiwa orang-orang yang beriman, dengan nilai jannah, ditukar dengan nilai jannah. Sedang jamaah rahman wa rahimahullah, setunggalipun sahabat ingkang saestu agung, saestu mulia di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun menawi dipun presani dari sisi keturunan nasab secara zahir, status sosial yang baikpun menika mujudaken hamba sahaya, mujudaken budak ingkang asalipun saking negeri Abasa atau negeri Ethiopia. Yang baikpun punika Bilal bin Rabah, mujudaken sahabatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam yang baikpun mengenal Islam, langsung yang baikpun pikantuk hidayah saking Allah Subhanahu wa ta'ala, langsung wonten ing pribadinipun wonten rasa mahabbah, rasa tresno, rasa cinta dumateng agami. Buktinipun menapa para enggak, di dalam lembaran sejarah Bilal bin Rabah mujudaken setunggalipun hamba sahaya ingkang sasampunipun mengenal Islam, yang baikpun melepaskan diri dari keyakinan-keyakinan jahiliyah. Saking keyakinan-keyakinan ingkang wonten ing mriku nyembah dumateng sasanesipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Menyembah dumateng Lata, dumateng Uzza, dumateng Manata, Hubal. Menika mujudaken nama-nama sesembahan, nama-nama Tuhan selain Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang dipun sembah jaman jahiliyah. Lha wonten mriki wonten satunggalipun hambanipun Allah secara status sosial
pandangan mata tiang-tiang jahiliyah hina. Awit piyambakipun namung napa hamba saya. Ananging di hadapan Allah Subhanahu wa taala piyambakipun mulia. Panci Allah Subhanahu wa taala mboten mirsani dumateng wajah-wajah kalian, tidak melihat dari jabatan-jabatan kalian, tidak melihat dari harta-harta kalian, akan tetapi Allah melihat terhadap hati kalian. Bagaimana hati seorang yang beriman itu senantiasa tunduk dan patuh mendengar sanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilal bin Rabah mujudaken sahabat ingkang membuktikan menapa ingkang dados pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala, innallaha astara minal mu'minina anfusahum, saiktosipun estu Allah Subhanahu wa taala akan membeli dari jiwa-jiwa kalian wa amwalahum, dengan harta-harta kalian, bi annalahul jannah, lan Allah badhe nimbas nilai kakados mekaten punika kan jannah kanthi swarga. Pramila rikala piyambakipun Bilal bin Rabah niku dipun tawari para lenggah, supados piyambakipun menika secara totalitas menghilangkan keyakinan bila boten wonten sesembahan ingkang pantes sinembah kejawi Allah. Piyambakipun dipun siksa, dipepe wonten padang wonten napa wonten padang nggih ingkang luas, ingkang panas. Lajeng piyambakipun ucapan ingkang terlontar saking kalimat lisan ingkang mulya saking Bilal bin Rabah injih punika ahad, ahad, ahad. Bilal sampun memilih jalan-jalan kebaikan, jalan-jalan yang benar, dengan mengambil sesembahan ingkang leres punika Allah Subhanahu wa taala. Kosok wangsulipun sak sampunipun mireng ucapan ingkang dipun aturaken Bilal saking lisanipun Bilal, Umayyah bin Khalaf mujudaken seorang Quraisy ingkang piyambakipun menika memang estu dados tiang-tiang ingkang piyambakipun menika memaksa dados tuanipun Bilal bin Rabah piyambakipun memaksa supados menapa, supados keyakinanipun Bilal menika runtuh kanthi siksaan-siksaan ingkang dipun napa tindakaken Umayyah bin Khalaf. Ananging Bilal bin Rabah mujudaken sahabatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngraosaken manisnya rasa iman, manisnya rasa mahabbah, manisnya rasa tawakal wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila semakin siksaan menika pedih, semakin siksaan menika kenceng, semakin nyataken keyakinanipun Bilal bin Rabah kagem ngakeni keesaanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila kalimat ahad semakin pun kencengaken, semakin pun kencengaken ingkang dadosaken Umayyah bin Khalaf menika semakin napa? Semakin beringas, semakin marah mendengar kalimat-kalimat napa ingkang dipun ucapaken Bilal bin Rabah. Sedang jamaah rahiman wa rahimakumullah, ternyata Allah Subhanahu wa taala ngutus seorang hambanipun Allah ingkang gadhahi frekuensi keimanan ingkang sami. Sinten menika? Abu Bakar As-Siddiq ingkang piyambakipun resani dumateng penyiksaan Bilal bin Rabah ingkang saestu keji, saestu berat,
pramila piyambakipun memberikan tawaran dumateng Umayyah bin Khalaf. Ya Umayyah, budakmu iki saumpama tak tuku piye? Saumpama tak tuku piye? Ternyata saking jengkelipun enggak Umayyah bin Khalaf punika estu Bilal bin Rabah dipun serahaken dumateng Abu Bakar As-Siddiq. Wis akar mutukunan. Ini bahasa kula nggih. Kira-kira kon pira? Wis sauni-unimu tak bayar. Sauni-unimu tak bayar. Pramila estu Bilal bin Rabah menika dipun pundhut dimerdekakan Abu Bakar As-Siddiq. Nggih. Sehingga piyambakipun saestu-estu merdeka. Dados seorang muslim, dados seorang yang beriman ingkang utuh. Mboten wonten napa? Mboten wonten penguasaan saking tiyang sanes. Lajeng dipun pundhut Bilal bin Rabah, dipun pundhut Abu Bakar As-Siddiq lan menika dipun merdekakan. Para enggak sedang jamaah salat tarawih rahimani wa rahimakumullah. Kisah saking Bilal bin Rabah menika mujudaken setunggalipun kisah ingkang saged kula yang sami pendhet hikmahipun ingkang agung. Bilih Islam menika boten estu-estu ngajaraken rasis. Tidak pernah mengajarkan rasis. Islam menika boten mengajarkan perbedaan. Hubunganipun kalian warna kulit, suku, bangsa, boten wonten perbedaan. Sehingga Allah Subhanahu wa taala nekanaken inna akramakum indallahi atqakum. Tiyang ingkang mulya wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika tiyang-tiyang ingkang bertakwa di antara kalian. Lan Bilal bin Rabah wujudaken sahabatipun Nabi ingkang pinilih. Sehingga piyambakipun sasampunipun Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah saking Madinah, saking Mekah tumuju dumateng Madinah, Bilal bin Rabah dipun pitados supados mengumandangkan azan pertama kali. Panggilan yang mulia mujudaken konsekuensi saking ucapan yang mulia. Ucapan ahad, ahad, ahad menika ternyata dipun tebus Allah Subhanahu wa taala kanthi tebusan kemuliaan. Bilal bin Rabah dipun paringi suwanten ingkang lantang, suwanten ingkang sae, sehingga rikala Bilal bin Rabah menika ngucapaken kalimat adzan yang merupakan panggilan orang untuk tunduk dan patuh wonten ngarsanipun Allah dalam bentuk mendirikan sholat. Kathah saking manah-manah kaum muslimin menika tersebut. Saking nopo adzanipun Bilal bin Rabah. Pramila Nabi sallallahu alaihi wasallam sasampunipun Bilal bin Rabah menika mujudaken setunggalipun sahabat ingkang saestu mulya, ingkang saestu dados sahabatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang kinasih. Awit dipun paringi kesempatan mengumandangkan panggilan sholat di samping Abdullah bin Umi Maktum. Piyambakipun menika menapa? Pada suatu saat Nabi sallallahu alaihi wasallam dangu dumateng Bilal. Kira-kira amalan apa sing dadekake awakmu esok ndisi aku ana ing swarga? Awet aku Nabi sallallahu alaihi wasallam ngrungokke trompahmu melantu ana ing swarga. Menika mujudaken bisyarah nubuwah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun paringi khususiyah sehingga piyambakipun napa saged mresani bilih Bilal bin Rabah walaupun tasih wonten ing donya piyambakipun menika menapa ngraosaken bilih serandalipun trompahipun sampun mlampah wonten ing jannah. Pramila Bilal ngendikaken ya Rasulullah,
Saat sampunipun kula menika mengenal Islam, mengenal syariat Islam, paduka ndhawuhaken supados sesuci ngajaraken sesuci dumateng kula, pramila estu kula boten pernah ninggalaken kondisi badan kula dalam keadaan berhadas. Lajeng kawula berwudu. Saat sampunipun berwudu, kawula nindakaken salat 2 rakaat. Sehingga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyaksikan periksaan piyambak kados pundi pengakuan seorang hamba yang senantiasa menjaga dirinya dari hadas, dari perkara-perkara yang najis, dari perkara-perkara yang menjadikan seorang hamba betul-betul bisa mensucikan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sedang jamaah rahman wa rahimakumullah, saking akhir saking menapa ingkang kawula aturaken, monggo ulam yang sami mengambil hibrah, mengupayakan estu saking menapa ingkang dipun tindakaken Bilal bin Rabah wonten panggesangan ingkang arupi menjaga kesucian diri, menjaga kesucian diri. At-tahuru syatrul iman, pilih sesuci menika separuh saking keimanan. Dipun amalaken wonten panggesangan senantiasa kula mbiyan sami gantung wudu, menjaga dumateng hadas, menjaga dumateng diri menika, jasad menika boten kenging hadas, senantiasa dijaga. Lan Bilal bin Rabah sampai akhir hayatipun berhasil menjaga ingkang kados mekaten sehingga piyambakipun dados hamba-hambanipun Allah, dados sahabat ingkang kinasih ingkang piyambakipun menika mlebet swarga saderengipun piyambakipun kaninggalan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan piyambakipun termasuk al-asyrah al-mubasysyaruna bil jannah. Sahabat ingkang dipun paringi kabar gembira mlebet swarga saderengipun piyambakipun Bilal bin Rabah menika marasuwan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para lenggah sekedhik ingkang saged kula aturaken kisahipun Bilal bin Rabah mugi-mugi saged menginspirasi dumateng kula yang sami jaga dumateng ketauhidan ingkang lurus, jaga dumateng sesuci ingkang saestu-estunipun sehingga di dalam ibadah taatan wonten ngarsanipun Allah kula yang sami senantiasa saged ibadah dengan sempurna. Agaten kirang langkungipun yang pangapunten kita akhiri subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.